Iya. Mame Gio. Kang Kosim. Tarik kemudian kena wong ngampura. Kang Kosim. Dari keduman. Kang Haji Abdul Aziz. Mame Gio. Nok elah. Nok elah. Nok ae. Maaf, Pak. Mame Gio. Mas Gio, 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 tararingkiu. Rombongannya Kang Kaji Tapang. Mas Gio, Mas Gio. Rombongannya bos motor. Kasubun. Bodoh. Non. Eling-eling nih kene makan sedulur, oli duit kan? Oli rezeki sing Mas Gio. Iya pada kita ya oli pitung juta makan ini. Seneng kula kok diajak jalan-jalan yang sampean. Apa maning kakang ning bengikin rasane seneng setiap saat ana waktu beli pernah karo bebarengan karo wong wadon lho. Iya ya Mas. Iya. Tapi kok dingin enggak Mas? Oh iya. Ngomong-ngomong sampean lumaku dhewekan ning Petegalan. Kien jagate tengah yang wengi. Sing sebenere sampean ki cuman jalan-jalan apa duweni tujuan lian? Beli tepung kiri kakang jawab secara jujur. Langkah niat kang ngeluru pasangan atau ngulati bocah wadon. Sejatinya kakang bengi metu iki nok oleh tugas. Tugas? Arep tekanin kerangkeng. Tujuannya arep apa kon? Arep apa? Kerangkeng masyarakat yang lagi kenang penggebuk. Apa sih pernah diomongakan mau pada sakit pada lara. Oh, iya. Tujuannya kita ke arep ngupai wisada. Arep ngobati rakyat kerangkeng. Supaya waras waluya jati-jati temen yang waluya. Arep ngobati. Melas nok. Pemimpin kerangkeng orang mampu kaku ngobati rakyate. Sing jadi pemimpinnya baik orang mampu. Masa iya sampean pengen ngobati? Ae kita sesama manusia kan kudu saling tolong menolong. Oh, jare dek mas sampean melu prihatin. Ya iyalah melas atuh. Nah terus namun sampean pengen ngobati, karo cara apa ngobati penyakit singanan yang kerangkeng? Ya pada kita gak ngobati dek mambli bisa. Mm-mm. Cuman arep ngulati dukun kang leluhung, dokter kang lebih pinter, kiai kang lebih mandi. Supaya bisa ngusir penyakit sing tumrap ning wilayah kerangkeng, Dok. Mas. Nun. Kaberwana. Iya. Dukun sing luhung ora mempan. Dokter sing pinter ora mempan. Sapa bae sing golek tambah sing golek obat penyakit sing ana ning wilayah kerangkeng beli bakal nemoni obate. Bisa nih sira ngomong kayak konon apa lantarannya? Bisa nih? Iya. Sampean tambuh? Ya iya tambuh lah. Orang ngerti ya? Orang. Kok kemuji sini mas? Kenang apa kemuji? Bakal sampean pengen perlu jelas. Penyakit sing ana ning wilayah kerangkeng. Iki penyakit gawean. Penyakit gawean? Iya. Emang penyakit anak sing gawe? Anak sing gawe. Aja lancang dok ayo. Lamon iya sirang ngucap sing kaya iku. Berarti jelas sirang kinudu uong. Nudu beli kelawan kenyataan iku fitnah hukume. Loh kok nudu? Ya iya beli pati-pati sirang ngomong kaya kono. Arep nudu uong kan berarti. Orang nudu. Bisa ngomong kaya konon? Ya karena aku paham aku weru. Weru? Iya. Priwen maksud di sira? Waruh sing gawe penyakit ning wilayah kerangkeng. Dadi ana sing gawe? Ana. Lamun oleh werulan iya sira weruh, sapa sing gawe penyakit kang tumrap ning wilayah kerangkeng? Pengen weruh sampeyan ya? Iya. Hison wonge. Hison. Hison. Loh, aja guyon sira iki. Ora guyon. Maksud apa sira ngomong kaya konon? Kita sing gawe penyakit ning wilayah kerangkeng. Bisa nek sira gawe penyakit? Karena aku sakit hati. Sakit hati? Iya. Pernah diremeni wong kerangkeng ora dikawin? Duduk kuwon. Wong kerangkeng dutang beli bayar? Duduk. Hari itu sakit lantaran apa? Sakit hati nek ya. Karena panggonane kita kegusur jadinya diusir gara-gara bangsa ning manusia pada manggon ning wilayah kerangkeng. Panggonane sira. Iya. Emang wong kerangkeng bangun proyek umayana sing digusur ora oli wang ganti. Tuduh mengkonon. Ari konon bisane panggonan sing digusur? Sanalika notor, sanalika babad alas.
Alas apa sing dibabat, sing sakine dadi wilayah Kerangkeng, iku panggonane aku manusa. Maksudnya alas Andaga Sari? Iya. Ari kono kenang apa sira genaine ngalas? Mangsaya manusa genaine ngalas mah. Sirane beli weru sih ya. Apa sih? Dudu manusa. Dudu manusa. Dudu. Ari kono? Sira orang dalang nauntune kita. Sira kena siung ini. Subhanallah. Berarti bener dudu manusa sirake. Isun dudu manusa. Berarti manusa daden-daden. Aku bangsa onom. Bangsa yang siluman. Iya. Dendam karo bangsa yang manusa. Nah. Paingan. Paingan kerangkeng rakyat pada kenang penggebu. Endah. Tambah pirang-pirang tambah. Obat pirang-pirang obat. Beli bisa muliakan rakyat kerangkeng. Ternyata penyakit mau anak singgawe. Nak. Tolong. Aja dilanjutkan perbuatan sila singa ekonomi. Maksudnya? Cabutlah penyakit supaya rakyat kerangkeng pada waras. Dicabut maning? Iya. Penyakit sing wiji sebarna dicabut maning? Iya. Sirane pengen rakyat kerangkeng pada waras. Melas rakyat kerangkeng pada sakit. Kongkon pada waras. Rakyat. Kongkon pada waras. Lala, gemuyur mangap mangapakan. Maksudnya apa sih? Orang mudah semudah membalikan telapak tangan. Yang bisa sakit hati, orang bisa diobati. Yang durung rakyat kerangkeng pada mati. No. Lamun rakyat kerangkeng dia salah jaluk ampura segala kesalahan. Loh, wis jelas salah. Alas Andaga Sari, sing ditonggoni, sing dihuni, ning kabeh bangsa onom, aku sarang anti. Putrine ratu penghuni alas Andaga Sari, Kanjeng Ibu Andaga Sari, wis anak istana, wis anak pom bensin, barang anu dibabat alase, ditotor segala-galane, wis bangun restoran, wis anak rumah sakit, malah dibabat pisan. Nembeng rungu, siluman anak pom bensin, ya, anak restoran, anak rumah sakit, arep ngobati setan apa kuno? Pengsek. Apa monyong? Ari ngomong sing nganggo akal. Indane iya tah lamonan bangsane onom anak balai desa anak rumah sakitku. Anak kabeh. Kaya konon. Ya iya. Tapi kawula nak kawon sirah. Lamun iya bener penyakit gawian atas dasar sirah sing gawe sing bakal ngobati bocah kien. Biasa nambani wong. Ki bocah. Sampeyan pengen ngobati. Arep ngobati wong. Pengen ngobati nambani rakyat kerangkeng. Weruh beli sirak. Siapa? Rustam tukang kendang. Weruh. Pernah lara bengene. Lara awak sampai gerik. Ditambani wong beli pada waras. Beli. Dokter beli waras. Iya. Hei bocah kencing ngupai banyu. Terus waras? Alhamdulillah. Apa? Ya waras lah. Jadi sampean pengen ngobati wong. Arep obati rakyat kerangkeng. Aja gerek ngobati rakyat kerangkeng. Arep obati siapa? Obat ada dingin awak dewek sing wis kenang kencing manis. Coba-coba pengen ngerasakan wong sejen. Awak dewek gering-ringking kayak konon. Dianggap kita ini mengandung kencing manis. Siraki ngecek ini ngomong. Beli ngecek kita mah, kenyataan. Sombong siraki. Kusi awaknya sayantok-sayantok digrogoti. Ya jatuh pak ngomong ahli tapa mano. Duduk ahli tapa. Apa? Saking digrogoti nih penyakit. Grogoti penyakit sembarangan sirak. Apa? Ini kalisan bangsa yang siluman. Bahkan dipandang-pandang raine. Ada kandang gila dewek. Sirama beli dia mata batin sih. Gesi dia mata batin. Rainya kulorok kuno. Ning ngarep karo ning guri. Busung. Ini. Buru beli rain guri nih. Nah, yang apa? Matanya siji. Ya dengan dajal. Serong kuno. Balik. Sira sing balik ku koplok. Kita mau wis ulu nih gini aku karo sirak. Bagian ulu gak duduk wilayah sirak. Sin sadar sirak. Duduk panggonan sirak. Anak sin duwe tempat kin kinok. Gelem aku balik tapi anak syaratnya. Syaratnya apa? Aku pengen mangan. Pengen mangan? Ya. Mangan sate. Mong. Masakan padang. Mong. Pengen masakan cumi-cumi. Beli. Mangannya apa nok? Mangan sirak.
Tak pangan, tak tetel-tetel, tak cocol karo sambel gula sirah. Gula, subhanallah. Arbi tetel-tetel. Ajang ladeni sinden. Sinden bebeli doyan. Apa mi? Dagingnya alot. Daging alot kita nih saking apa nih alot dagingku? Digodok karo bodrek lima ambramo. Dan apa kita nih cek apa? Balik. Mene sirane. Balik. Pengen mangan kita nih. Pengen mangan, pengen mangan. Melang mangan klenengan. Wetengnya kempong. Ya itu lima siar kangen kita mah. Ya kita nih wetengnya kempong jengeli. Ya ngeli ganok aja mangan kita. Yung nganane sirah. Akhirnya jadi aku menusaku. Kita nih mangane apa nganane sirah nih kene? Bangsa yang siluman aja mangane menusa. Sirahnya mong dipangan. Mong. Baka mong dipangan nusing nurut. Gagalakan tujuannya sirah. Rewang bantu nih wong-wong kerangkeng. Selamat sirah. Gagalakan? Ya. Bisa beli kagak boyok kutir-tiruan baik. Suara kaya wedus disembelih. Apa makainin ku? Apa makainin? Ya kari makainin beb bro. Beli bakal balik nok. Najang sira ngancam kanon diri isun. Kita dua keyakinan. Manusia adalah makhluk yang sempurna. Mangsa ya kita manusia untuk kalak lang bangsa yang setan. Langkah jamane sira nok. Konon. Iya. Kita kindelang nasira ki sayang ngecer, sayang iler. Ngecer ngilere apa? Deleng ning kulite baik, coklat kehitam-hitaman. Ibarat daging ning satuan sirak daging bebek gini. Bagian laka dagingnya tapi gurih. Wayang temen gurie, kayak kenen. Beneran gini. Apa sih? Pengen mangan kita. Iya. Ibarat daging bebek. Bagian laka dagingnya gurih. Iya. Barang anu kita kan masih ake persangkutan nih. Iya. Ya mang saya kudu kita dipangan yang bucakin mah. Beli garap timpak nang sira. Terus dipak nang mendining buaya. Mak bagian gak dipanganin kita daripada dipangan buaya mah. Berarti siraki bener doyan manusia. Doyan. Tek laporakan sira no. Ning siapa laporakan nih? Ning pemimpin kerangken. Ning pemimpin kerangken? Iya. Siapa pemimpin kerangken? Ki Batelumut. Oh, arep dilaporakan. Laporakan. Laporakan nang sekalian. Bengen mertuane urusan karo mboke kita. Sekian mantune kokon urusan karo kita. Awas janji. Aja awas-awas. Tunggu nangan tempat kian. Tak tonggoni. Aja lunga. Tak enteni. Lamun ki Batelumut durung tekani kene. Tak pangan ki. Tak pangan ge. Ane mulai. Hati-hati sirake. Kewedian. Kewedian. Jaka odong. Lodong. Kewedian. Cuman singarannya manusia Mamang Dul. Awas licik manusia kakana. Indah-indah bayam Melayu. Kita nyarepan mudak jaka lodong ya Mamang Dul ya. Aja Melayu jaka lodong. Tak udah sampai ningen dibayar sira. Ya beli. Mang saya kita menusuk kutu kalah pikir kenang bangsa yang siluman. Iya. Lamun kita beli Melayu diuntalkan. Iya. Barang kita disuruh kawin lamun dipangan korang. Iya. Weh, ya nyerimpet dong. Nyerimpet ngilang. Orang wedi setitik kan. Iya. Kun maning setan wadon. Wadon. Sing lanang sokon. Lanang. Masa kita kudu ladeni. Madrus Melayu kan. Melayu wadon. Kita kan bakal laporan kene. Iya. Tenang. Aduh ngecer. Wayang temen mangan daging ya. Digodok, dicampur karo bayo kelapa. Aduh. Manis gurih daging mangkenin. Tuaga tua sedeng. Ayo, jaka lodong tak udang sirah. Ningan dibayang.
jare ke jare aja temenan gue bakal layu deleng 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 iku lampe nyampe jontor iku kenang sirah jangan malah orang harap ngadini sirah sabisan main tak laporakan mending-mending laporakan tak laporakan tak udang sirah tak angan dibayang tak udang melayunya sebelah anak tak adang sebelah ini mamang dul. Gambar waktu